Halo, assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam. Loh, kok sik ning omah? Wis balik nembe. Eh? Iya, mau Ora makan setengah senam. 6 yo ya. Mama ora senam. Makan setengah 6 kan 1 jam ya. Iki kan Oh, setengah 7. iki jam itu, Ma. Iya, aku mau jam itu kurang berapa tekan rumah. Oh, iki aku wis tekan pabrik kok. Wis tekan ya. Ma. Aku mau balik langsung tuku bubur. Iki sih mak bubur karo bunyi putih panas. Iya, Ma. Mm-mm. Ma. Makan setengah 6 kan nek jam itu kurang wis sak jam. Iya. Ma. Dari jam pira mang bengi? Yo jam 11 ra, yo meh setengah rolasan tekan omah. Hmm? Tekan omah meh setengah rolasan. Apa kok sampai pergi? Lah kan lebu sore, Ma. Aku jam telur ah. Iya, lah iki masuk pagi. Ma. Halo, ya sayang. Mama. Aku ujug-ujug pengen duwe anak mbek mama. Iya. Aku ujug-ujug pengen duwe anak mbek mama. Iya. Iya ya. Heeh, Oma. Ujug-ujug pengen duwe anak mbek mama kok. Tenane. Gembor-gembor. Tapi aku belum siap kok, Ma. Urung siap. Nek aku sih siap nih. Yo, aku kan cuma pengen kui, Ma. Pengen mama bahagia. Pengen mama bahagia. Iya. Ora Ketoke lek mama mesen mama luwih bahagia. Iya lah. Lah iya. Anda kan urung siap. Iya sih, Ma. Aku Urung siap yo lah. Aku deloke mama bahagia iki. Kali seneng lho, Ma. Iya. Iya, koyone lek mama pesen biasa bahagia banget. Petang dadi ora koso panas ati. Iya, tapi aku belum siap. Ya iya. Ora sasek ya. Iya, ditunggu aja ya, Ma. Iya sayang. Iya. Ya wes, Ma. Sehat-sehat, Bu Mama. Amin. Sehat-sehat, Bu Mama. Iya. Aku balik lho yang Senin. Jadi Selasa, Ma. Selasa kok Senin. Selasa isu. Ya. Sering bersyukur ya, Ma. Iya sayang. Ya. Harus sering Iya. nenggone kehentingan, Ma. Iya. Ayah keluar mah bengi yo. Aku rasa. Ora, Ma. Ora, Ma. Tenan ora. Ora tenan. Aja ngapusi ya. Ora, Ma. Ora. Tenan, Ma. Loh, mama ngono sih. Ora ya ora. Aku lek ora ya ora. Tenan. Tenan, Ma. Tenan. Terus kapan kelone? Yang ku saurunge mama mulai ra. Mama. Iya. Ya, Ma. Yang ora jan. Yo lek bojone aku ora mikirke salahe to. Oh. Ya mama beli Selasa pagi biasa tuh. Oke, Ya, Ma. wis. Ya. Ya mau nek mesti
njaluk. Walah wis gampang. Oh. Yo kok mamase to. Kok mamase. Iya, aku mama ning Mas suwi ya. Oh, ben mamah ki ning omah ora pikiran, ora kacau. Iya. Iya lah. Aku mama kan ning omah penuh pirang-pirang dino. Yo, Jadi dia ya iso bebas karo bojone ya. yo Ma. Ya wis ya Ma. Ya sayang. Assalamualaikum ya Ma. Waalaikumsalam. Sering ning keheningan lho Ma. Ma, Iya sayang. keheningan. Ya wis, Iya. kayak Mama. Iya. Ma, kayak Iya. Iya.